G778 Avanza, tolong untuk digeser sedikit. Ayo, ayo neng batu, Mbak. Ayo, ayo. Teman-teman, terima kasih.
sun sayang liyane sing ana nalika akan dilamunan mendane yo kari lego Isun iki isun iki seneng demenan ora sane kaya sing serantan sun angen-angen yo sampe lentrem isun ipen cek lo sekali lagi kepada Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia. Sebelum untuk pembacaan sambur penghormatan kita lanjut, yang berasa membawa mobil dengan plat nomor D1332DS jenis Kijang dan AG 1778JO jenis Avanza dan plat nomor 1931K Ayla, tolong untuk diminggirkan sedikit karena di belakangnya ada mobil yang mau bergeser atau mau lewat. Terima kasih untuk perhatiannya. Pak Yono. Atur sumadun, dumateng para bapak ingkang sampun tindak sasana pagelaran terami sampur penghormatan. Taksih sampur penghormatan ingkang suwun tindak pagelaran panjenenganipun Bapak Jimat Dayan saking Bandung. Ingkang dipun sarengi Mas Hendri Gluduk. Ugi Bapak Selamat Paijo saking Purworejo, ugi panjenenganipun Bapak Nur Kolis Mantri Sapi. Bapak Pangat saking Salamrejo, ugi panjenenganipun Bapak Solikin Bir. Oh sampun. Ugi panjenenganipun Bapak Subandi SBR Audio saking Gedangan A. Saking Sumber Mancing Wetan ingkang kelulusan gadhah hajat tanggal 1 bulan Sedasa. Ugi panjenenganipun Mas Angga saking Kalipare, ugi Bapak Maat saking Malang,
Saha Mas Widodo saking Karangploso. Bapak Mitro saking Nyawangan. Ugi Mas Edi saking Bobang. Ugi Bapak Waryono saking Sembon. Boten kata lupain Bapak Bonaji sesepuh kita saking Blitar. Bapak Kasenap saking Ngliyep. Bapak Kasian saking Ngliyep. Bapak Suyat Bakso saking Bandung. Ugi panjenenganipun Bapak Suyut saking Karangrejo. Bapak Budi Kecek saking Donomulyo. Ugi panjenenganipun Bapak Sinar saking Dongwungu. Saha panjenenganipun Bapak Sunari saking Dongwungu. Ingkang kleresan gadhah hajat tanggal 8 bulan 12. Saha panjenenganipun Bapak Sugeng saking Dongwungu. Saha panjenenganipun Bapak Selamat Asita. Ugi panjenenganipun Bapak Maro saking Gedok Turen. Saha panjenenganipun Bapak Parji Pendek. Bapak Budi Kecek saking Donomulyo. Ugi Bapak Suyadi Iteng saking Tugurjo. Ugi boten kata lupain Bapak Marlim saking Wonogoro. Ingkang dipun sarengi Mas Andri Nandri saking Wonogoro. Bapak Sutris saking Perembangan Turen. Sing kleresan gadhah hajat tanggal 16 bulan 12. Bapak Sukes Polo saking Gombangan. Ugi Bapak Basong saking Donomulyo. Bapak Kandar saking Donomulyo. Saha panjenenganipun Bapak Kolik saking Mulyosari. Sahabat awis menika ingkang kasih tidak sasono pagelaran terami sampur penghormatan. Semoga kandur kadi sanget katuran tindak sasono pagelaran sareng-sareng Ibu Warangkono. Iki buat kata lupain Bapak Catur